Kembali lagi di channel Vido Seru Menyoa HE Hook ya. Kali ini yo guys bakalan ape tumbas apa, Bu? Boy, tumbas bakso. Mantap. Dan nganu guys, apa ki jenenge? Pilek Bu Ibu guys. Kowe yo ngono, kowe yo ngono. Aku kai. Lah pilek wis tekune sing seger-seger. Wah, aku pedes ya. Kowe vino no, kowe monyo no. Rada pedes. Nek tuku ning ndi? Ning pasar. Oke. Ambek kowe. Ngelo aku. Oh. Kok anu sambele didhewekno ae dadine? Aku langsung ae kok. Malah sambel leren didhewekno. Kok nek didhewekno ki kowe iso mek dhewe kurang pedes mbok tambahi. Ya wis, oke yo kita berangkat. Oke. Ya sudah sampai rumah. Lu salammu. Wis, sesarang dik wae. Ya wis sami ki. Pilek-pilek mak aku ki. Jane tuku es. Sudah ngelu-ngelu berpada kejar kabeh ngene men. Tuku es jane. Lu wong pilek kok tuku es yo, Mak. Wis aja mangan ya, guys. Yuk mangan. Hani gak melok, mau jek. Ki cilik-cilik wae. Ini anu wonge lagi. Wah, pilek kok ora. Wong yo pilek kok bae. Aku pilek kabeh sak omah iki lho aku yo ngono gitu tuh yo pilek tapi ben. Mulane mangan iki sing pedes-pedes ae. Ben anu ne, sing nek sambel yo kemampuan. Wes tak anak adik, ukur lho sambel iki. Wes mangan bakso. Dulah aku mau padahal mau bakso lho. Kendale sing kecil-kecil aja. Kopi ya iki. Iki ya, Bu. Nek tak anak iki piye lah, Mak? Aku cilik lho. Kene cilik e aku. Ngegas yen kowe lu enak. Ijol, Mak, ijol iki, Mak. Sing cilik e ijol Lovino, gedene pek kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, tak ijol loro. Ora bareng aku wis to. Gak apa-apa. Lemu yo ben, Mak. Ora umah. Kendalnya cilik-cilik jadi waktu menunya seneng ya pokoknya ngeplor rasa muka. Udah kan kan? Udah kan? Pedes! Pedesan gue ngkong? Aku udah pedesan ngkong ya. Kenapa? Batang noro. Bakso. Bakso apa? 5.000. Bangunan. Wow, enak ya. Lawange ombu mangan ngene pedes-pedes, panas lawange wong kusuk. Aku cek kurang. Rasa kakek. Gak seneng aku sambel kakak, kok nek mateng mloro. Ya pasti. Wis tau. Mama tak pengen kak sambel. Emang gak bisa. Maksudnya pas. Kok pilek ibu. Bohong we. Oh, kilo. Kilo wis tak cepaki ngombe minum. Ya, Mak. Enak tak kok kan. Kayak kono lu susah kono. Wis ulang. Iya, mak. Aku gak cocok kok. Mak mateng. Banyu mateng mak e, Des. Habis tuku aku asli ya larang, terus iso sulang tak godhog. Aku nek godhog iso sulang tak godhog tok rasane ngono. Heeh. Kok piye ngono ya, Mak? Ya berarti mateng kok. Terus aku gak sido ya. Enak lho. Mateng kan. Wah, kempiar langsung, Des. Wah, pedes yuk. Tengam. Ya Allah, mambak tuh kok enaknya kayak ngene ya nek mateng. Nek kok mateng kok gak enak kok piye nek mateng kok enu iki yo. Mergo suwe gak mangan. Wah, suwe. Pedes ya, Mak? Kok gak pedes. Tak pek kali kondo. Ya ngamu piye? Daging gak kene biyen iki digawe kentang piye? Oh iya. Iso gawe dhewe, Mak? Gak no. Lah iso bakso. Iso. Gune apa? Bakso gune apa, Des? Ya kuwi lah lombok tok ambek. Ya kol, mie. Kol mie. Kuwi. Maksudnya sing kuwi lho wae kuwi. Lah yo. Oh iya. Godok kan ini balungannya di godok ya guys kemurah itu pada berjah tak pencet tak berjah enak pol mantap guys
Bakso ini kebel aku ya, disini nih abangku nyangkai bakso. Nyangkai bakso? Enggak panggilan, gak tau jawab, aku mas nyangkai bakso mah kok. Mereka apa yang makanan? Bawa pani wangi masak. Enggak lah. Mana Allah? Saya siap gak? Iya, untuk skuteri paling. Gak harap-harap aku. Kan juga ya, alhamdulillah gak juga ya rapopo, ngonipi kudes. Dan malam, ceker. Udah enak yo enak kemarin pilek terus kudu ane ki rasane anu gatel serik ngono pemirsa terus dipangani ngene ki kan pedes-pedes dipangani pedes-pedes karo anget-anget enak yo yo mantap tenan mantap guys enak dalene ya bakdone enak ngomong pasar itu kok no guys murah Rp5.000 bawa terserah yang belilah. Engko nek ape nganu mak nyelepot titip bawar. Kok godhong tak kandene nek sendang rene nek njaluk godhong apa nek njaluk ya gak apa-apa rene. Nek tak ambilno. Nek sing njaluk rupuk kendar ya mak ya. Rupuke kak Edi, mak e gak gawe. Rawang. Nek gawe mak tak entekno rupuk wis tak poku dening medino. Marai anggar pokoknya ngene, anggar gak blonjo, dibikin rontok tipis dibikin lengo, gak santu ngukul-ngukul gak merasa, tak neng kamar oh. Tapi nge isi yang duit duit ya awang-awang durian dituku tapi nge duit tipis ya, gue pokok gendar lah ngone akah ya durian mak ini ngono wong ya, pokoknya sing di sing sing bisa mencukupi lah ngono jadi kayak mulai yang ini juga suara kok wah enggak, ya biasa mak ini mau nyoin dan doi cek utah ini udah lo mbok ini enak yo utahnya apa ya bi? Pentol letak ngenyak, ngenyak ambil ini, enakin buah suker lo buat telak, ya telak udah aku lo kasih ntar dulu soalnya apa, aku ngger rasanya ini lagi flu-flu ini lagi aku ngelani aja sih, jas gimana kenapa mak? Satu nih enak eh ya jenyo enak kok nek pilek ki mangan sing ngene-ngene ki enak aku tahu tuku bakso taman kan enak anduk sapi piring masa dewe gak anu bakso babat oh iya bakso babat besok nek delok karnaval oh iya apa nek karnaval lah gerak jalan enak kek nanti dia nengok promo corona orang nengok maunya melok gerak jalan pemirsa semangati pemirsa bola. Panas panas wong kiri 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 nah, kiri kiri popo kiri kena ratan panas terus kelengar kok dirapi kiri rapi gak apa apa gaduh enggak soalnya ini nganu mak dia ini masih ngomong ke pak guru ini pak saya nggak usah ya diganti ngono pemirsa aku pas ya, pas pas boleh jadi orang masalah gak boleh mbok ngono guys omongan dia lah kui nganu kui pas das ku ngumpelu ki das ku ya apa kepala kepala sirah ya pas sirah ngelu kena panas dia mari pero penyakitnya hilang iya cek ambek mulih ndek ne kuat guys kuat ngempet nek aku lalu yo langsung tak ambil obat nek mau ora ngono ku timpet meneng ae iki tak kondo iki wis lagek ngomong ki lho tak roh aku kuwi kan ngombe ne banyu gak tau arep tes gak usah ngombe aku banyu yo gak sedhi angine ya Allah yo yo iki yo iki kok jane gak usah gue pasangan wis monggo mak ambek lawange mbok ndi mak mbok lawange mbah om dhuwur kok omah dhuwur kok omahku kan 3 meter kurang lah nanti 3 meter tapi ini nganu ya ombone gak podo tapi ini ya gak coba lagi ya separuh deh sanggup kalau ini ya. Apa? Kayak ini tapi ini temen gak kurangan mak separuh separuh gak usah mas gak pangan langsung gak pangan temen gak temen ke sana ini mergo ketidur enak lah cuy pangan lombi itu cuy guys mau ini kurangan kayak beda pak emang ini kono ya nang kan udah 3 hari pemirsa gak ngumpul es aku biasanya sedino es teh yang pintu guys halah iki lo pangan dong alhamdulillah guys wis warak guys ya Allah bari kingko
istirahat 1 jam terus tidur siang. Mau aku kok besok. Aku kadung ngombe iki kok mangane gak enak, guys. Wis kadung ngombe ya wis. Alhamdulillah. Alhamdulillah rekulalane. Moga munyu marai ini rati pangan. Jane tak bilang. Iki sendoke diwalek, guys. Iki jenenge makan siang apa? Pagi setengah siang. Pagi sih. Mang gede sore sarapan pun ya, Mak? Sarapan tadi. Wis sawu. Wis berarti aku sarapan ambek mie, ndek bengi masih sisa, mak ambek sego goreng, munyu ambek sego pecel kok iki. Nang sekolah. Bosok sekolah. Bosok ya sego pecel ya. Bosok jadi besok. Neng. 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 Neng kok tak jak rono ning bakule kono. Pak, Lek. Mang ge bakule nek kono munyu, guys. Lah di nundi, Pak, kok gak melok? Nggih, mboten nggerek. Kurang entak elokno wong nyah, Lek. Pak, kula sik bendina mermah bakso kok. Oh, renget. Iya, Lek. Sik, guys, tak. Genten. Genten nang diri, guys. Murah. Enek, Mak. Gak dia cuci mulut iki. Kerupuk kok kene wong ewah gelem kok. Denger. Denger. Kok tapi nek wis apa jenenge wis entek. Anu dipangan apa? Apa bener emang ane kerupuk gue? Ije kerupukku kaya? Nggak kok tak apa? Ya Allah, podo no kok kerupuk dek ini ditambahi loro podo. Terus dek nane untuk kau rinjing untuk siji. Saya mangan ya aku mbak Pae, mbak Ani gak tau mangan. Mangan krecek dek isi goreng krecek itu. Kenapa tak jak neng tunggu krecek dek ini kok nang gaji? Sabar. Bariki lah mak, dan tunggu neng cepu terus digoreng. Mbak Ani ya? Kau jaluk neng kene wong ibu. Gak masuk. Wah, gak masuk. Waktu aku ngecepu anak kok aja. Mas kena tidak cuci mah tete. Kok diombek lo sapi. Alhamdulillah warak tenang guys. Emang nek ambek lontong yang malah warak. Wa syukurillah. Tapi emang bakulnya ora duwe lontong yonan. Wes darene nyo, ayo nyo. Ki kita mok beng apa neh? Wetang mesti kuat ora? Wes. Nek tantangan. Mak nyo mak ngombe ora? Ngono mak e guys, ngombe ne mak e mak ulo. Mak e ulo ciri. Ayo dodosan. Yo ngombe tapi aku nek gak kok. Wis ndek banyu mateng aku ngombe banyu. Tapi aku kadang ngene iki sing bar mangan gak ngombe ya aku. Ibu kaya ulo. Kaya ulo ngene. Entah. Pas sekolah kok pam minum nang salin nek. Alah wis sesuk paling wis gak ngono nek pas sekolah nang salin mergoke klambi ngene iki nek sekolah kadang nek setan-setan kae dadi gubake nang ijik nang raup salin klambi seneng omah. Terus yo wis. Oh ya oke. Cuman yo bar teko sekolah langsung minta makan, guys. Ayo kita mbok ubeng. Nek sekolah sepatune nek mulih aja dicoplok, gak buli, gak buli. Coplok, guys. Temuan. Ora entuk yo pemirsa. Sikile bermi anu apik resik putih. Anu. Dek Vino, aku yo eling dikandani pemirsa wis permangan lagi eling. Kalau makan jangan kecap, gak entuk. Kowe gak entuk banter-banter pas kowe nek mangan nek kecap. Nek dikandani diruwokno apa ora? Ngono maksudnya. Yo gak oleh ngono. Yo. Wes guys ya kemang dadi keseruane makan siang. Beng bakso. Bakso termurah di dunia. Oke, 5.000 kalau yang apa sing mau baksonya sini. Apa ditraktir munyu pemirsa? Iki guys ta bakso. Iya le. Ala. Wes ya guys lan hari ini jangan lupa subscribe dan like. Dan like, komen dan subscribe aja lali di share sebanyak-banyaknya di bawah. Iklan kok cuci ben aku sampai ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hae hae yuk ya. Sampai